Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Liridha'illah wa li syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa khulafa'ir rasyidin Abu Bakar wa Umar wa Utsman wa Ali radhiyallahu anhum wa khususun ila al-mu'allifatul kitab Syekh Jalaluddin bin Kamaluddin As-Suyuti rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa li walidayya wa li jami'il muslimin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala dini kullihi wa kafaa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina kama sallaita wa sallamta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du. Para jamaah, bapak-bapak, ibu-ibu rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukurillah biidznillah wa bi'aunillah, dengan izin Allah Subhanahu wa taala, dengan pertolongan Allah Subhanahu wa taala, ejang menika kita bersama saged hadir teng Masjid Al-Azhar. Mudah-mudahan ingkang hadir mriki dipun paringi panjang umur, sehat wal afiat, rezekine kathah lan barokah, ibadah saged istiqomah besok nalikane wafat husnul khotimah. Allahumma amin. Shalawat salam muga rahmatullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanggo panjenengan sedaya ajeng-ajeng syafaatipun menyang dinten kiamat. Bismillahirrahmanirrahim. Nerusaken pembacaan kitab Lubabul Hadis. Al-Babul Khamisu, utawi iki bab kang kaping 5. Fi fadilatil iman, ing dalem nerangaken keutamaane iman. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al imanu ma'rifatun bil qalbi wa qaulun bil lisan wa amalun bil arkan. Al imanu utawi kang aran iman, ma'rifatun iku ma'rifat ngaweruhi bil qalbi kelawan ati, wa qaulun lan ngucap bil lisani kelawan lisan, wa amalun lan lakoni bil arkani kelawan pira-pira rukun. Dados ibu bapak rahimakumullah, mriki dipun terangaken bahwa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuhaken, iman sing arane iman niku makrifatun bil qalbi. Atine niku makrifat, atine ngaweruhi weruh napa? Weruh akan ciptaane Gusti Allah. Langit sing ambane kados niku boten sakane niku nggih gaweane Gusti Allah. Gusti Allah nguripaken kula panjenengan sedaya, memberikan kehidupan. Sing nguripaken Allah,
besok menawi menilang dunia ya sing mateni Gusti Allah. Gusti Allah sing paling keparing rezeki kali kula panjenengan sedaya ngen urip nang alam dunia jengen sehat wal afiat. Sehat ya sing maringi Gusti Allah, sakit ya sing maringi Gusti Allah. Sebab urip niku tajri bil maqdir, sedaya niku berjalan atas takdire Gusti Allah, atas ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Lah kuwi sing aranane makrifat. Dadi artine ngerti, atine niku paham yen kabeh kedadian sing alam dunia lan besok nang akhirat niku atas kehendake Gusti Allah. Niku iman. Wa qaulun bil lisan, lajeng sawise atine niku yakin, atine pun percaya kalian sedaya atas kehendak Allah Subhanahu wa taala, lisane purun ngucapaken dua kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Kita bersaksi bahwa tidak ada Tuhan yang berhak disembah kecuali Allah Subhanahu wa taala. Dan Nabi Muhammad merupakan utusan Allah Subhanahu wa taala. Lajeng wa amalun bil arkan, lan ngamalaken nglakoni rukun-rukun anggota badan. Jadi kula jenengan sedaya ngaku iman maring Allah Subhanahu wa taala kudu nglakoni napa kang dadi perintahe Gusti Allah, dilakukan dengan anggota badan kayak salat lima waktu lan litu-litune niku gerakan badan kita. Jadi ati yakin, lisan ngucapaken, anggota badane nglakoni kang dadi perintahe Allah Subhanahu wa taala. Niku sing diarani iman. Sing diarani iman. Dadi iman niku mboten teng lisan tok. Mboten hanya iman maring Allah ora gelem nglakoni. Kuwi berarti imane abal-abal. Imane goro-goroan. Tapi iman sing temenanan maring Gusti Allah, hatine iman makrifat maring Allah, lisane ngucapaken dua kalimat syahadat, lajeng anggota badane niku purun nglakoni perintahe Allah Subhanahu wa taala. Kuwi iman. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al imanu uryanun wa libasuhu taqwa wa zinatuhul haya wa samratuhul ilmu. Al imanu utawi iman, uryanun iku wuda. Wuda bahasa Indonesia apa? Telanjang nggih. Wa libasuhu lan utawi penganggone iman, at-taqwa iku wedi maring Allah, takwa maring Gusti Allah. Wasinatul haya, wasinatul lan utawi pepaese iman, al haya iku sifat haya, malu, isin. Wasamratuhu lan woe iman, buai iman, al ilmu iku ilmu. Dados maksudnya ngoten Ibu Bapak. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuhaken iman iku uryanun, wuda, dalam keadaan telanjang. Dudu muni wuda awake nggih, apunten niki sebagai majasi, sebagai paribasan cara wong kene niku peribahasa. Dadi iman iku dalam keadaan telanjang. Kemudian pakaiane iman sinapa? Libasuhu taqwa. Pakaiane iman iku takwa, nglakoni napa kang dadi perintahe Gusti Allah. Dadi angger tanda-tandane wong sing iman maring Allah, imane iman dudu iman cemindilan, iman sing temenanan niku nggih kedah takwa Allah. Sing aran takwa maring Gusti Allah niku imtisalu awamirillah,
wastinabun nawahihi nglakoni kang dadi perintah Gusti Allah, ngaduhi kang dadi larangane Gusti Allah. Allah Subhanahu wa taala merintahkan kali kula panjenengan sedaya tiyang Islam, aqimus shalah, kerjakanlah salat, dirikanlah salat. Kula panjenengan sedaya nglakoni ibadah salat dipun lampahi 5 waktu sadinasa, wengi, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Enteng apa enteng? Enteng apa enteng? Enteng. Adapun dipun lampahi kali dinten enteng, bukan beban tapi kebutuhan. Sing butuh salat niku kita sedaya napa Gusti Allah? Sing butuh salat niku menungsa. Gusti Allah niku mboten rugi senggane sampean kabeh wong janegara, wong kayasa, wong jati barang ora salat, Gusti Allah mboten rugi. Tetap berkuasa. Sing rugi sinten? Awake kula piyambak. Sebab kita al-faqir. Kula jenengan sedaya tiyang niku menungsa niku al-faqir. Fakir sinapa? Butuh maring kasih sayange Gusti Allah. Butuh maring rahmate Gusti Allah. Butuh maring segala-galane maring Allah. Allahus Somad, Allah tempat bergantung. Kita semua menggantungkan segala sesuatu maring Allah Subhanahu wa taala. Terus kula jenengan sedaya dimanapun kita berada, di dalam keadaan bagaimanapun, kedah takwa dumateng Allah Subhanahu wa taala. Wazinatuhul haya, wazinatuhu lan utawi pepaese iman, al haya iku sifat isin. Dadi tanda-tandane wong sing iman maring Allah Subhanahu wa taala niku duweni sifat isin, sifat malu. Isin apa? Isin pan nglakoni larangane Allah, isin pan ngerja-ngerja maring larangane Gusti Allah, isin pan berbuat maksiat. Niku tanda-tandanya atau perhiasannya daripada iman maring Gusti Allah. Dadi nalikane kula panjenengan sedaya kang iman maring Allah harus mempunyai rasa malu berbuat maksiat. Sebab dimanapun kita berada, dalam keadaan bagaimanapun, kula jenengan sedaya niku disertai kali malaikat raqib atid, nyatet amal perbuatane menungsa, awit tangi turu nganti turu maning, awit gemiyet mulai akil balik, niku pun disertai malaikat raqib atid, nyatet seluruh perbuatan kita sedaya. Walaupun kula jenengan sedaya niku nang kantor dhewekan, kantore ana ruangan, mlebu maring ruangane ana pintune dikunci. Ya Allah ngertos Gusti Allah Maha mengetahui. Malaikat raqib atid niku nyatet seluruh amal perbuatan kula panjenengan sedaya sepanjang hari, sepanjang bulan, sepanjang tahun. Terus besok nalikane dina kiamat kula jenengan sedaya dikatokaken catatan amale kabeh. Dadi wonten sedaya catatane Ibu Bapak. Panjenengan dinten Jumat niki teng Masjid Al Azhar lenggah dan kira-kira setengah jam rokok kena pengajian dicatat malaikat. Panjenengan dalam malih tempekan umpamane nggih ngasap luru nafkah, malaikatnya nyatet. Dalam malih panjenengan berbuat saya ana wong pan liwat teng dalan pan nyebrang kaya keder karatan wong tua jenengan gandeng penyeberang niku lancar wonten catetane kabeh. Panjenengan liwat teng dalan umpamane teng dalan niku wonten paku, wonten beling, wonten kaca, wonten eri disingkiraken. Doko nang pinggire ben wong liwat ora kecucus dicatet amal soleh, dicatet amal ingkang sae. Dadi sedaya
kehidupan kita semua itu terpantau. Itulah yang dinamakan sifat ihsan. Anta budawo ka'annaka tarahu wa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Ibadah maring Gusti Allah, nyembah maring Allah Subhanahu wa taala seakan-akan kita melihat maring Gusti Allah. Agar boten saged kados niku, keranten tingkatan kita niku taksih rendah. Fa innahu yaraka, Gusti Allah ningali kali kula panjenengan sedaya. Seluruh amal perbuatan kita itu tercatat dening malaikat raqib atid atas perintah Gusti Allah. Jadi kita harus mempunyai sifat malu, isin. Isin yang apa? Isin yang orang haji, isin yang boten nglakoni salat 5 waktu, isin maring Gusti Allah yen kula jenengan sedaya terjang-terjang maring larangane Gusti Allah niku namine al-haya. Dadi perhiasane iman niku sifat malu, sifat isin. Ngapunten maaf, saya gak ada orang duwe isin, saya gak ada orang duwe isin. Ya kaya kok ya disuruh duwe isin, budaya ora isin, gabel-gabel ya ora isin, berika-berikok terus ya ora isin, nerjang-nerjang maring larangane apa ya ora isin. Berarti kumpul boten gandai akal sehat. Na'udzubillah min dzalik. Wa thamratuhul ilmu wa thamratuhu lan utawi woe iman, al ilmu iku ilmu, buah daripada keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala nggih menika ilmu. Dadi iman Islam, iman ben kuat, Islam ben tambah mantep ditaleni ngangge ilmu. Sebab al imanu yasidu wa yanqus. Iman iku kadang tambah, iman kadang berkurang. Iman, anak iman sing tambah terus niku imane bangsa para nabi, para utusan. Imane bangsa para wali-waline Gusti Allah, kekasih Allah Subhanahu wa taala niku imane tambah terus. Nomor kali anak iman sing stabil, ajeg, imane ajeg. Sinten imane niku? Imane bangsa malaikat niku ajeg. Dikongkon sujud ya sujud terus, dikongkon ruku ya ruku terus, dikongkon apa ya kados niku terus. Niku imane bangsa malaikat. Wonten iman sing kadang kurang, kadang tambah. Niku imane menungsa kados kula panjenengan sedaya. Kadang imane tambah, apa manung disertai dengan kita sering ngaji, sering luru ilmu, niku imane tambah terus, tambah mantep keyakinane maring Gusti Allah. Ibadahnya tambah kenceng, sholatnya tambah rajin, sing biasane paling-paling sholat wajibe ditambah sunah-sunah. Sing biasane nglakoni napa niku anggar siang boten nglampahi sholat sunat duha, karena sering ngaji sering krungu fadilah duha jenengan nglampahi sholat sunat duha. Sing biasane hari bengi niku turune lali teranten krungu fadilah salat qiyamul lail panjenengan nglampahi qiyamul lail niku tambah imane. Dadi imane menungsa biasa kados kula jenengan sedaya kadang tambah kadang berkurang. Lah mulane ditaleni ngangge ilmu. Eben iman niku semakin hari semakin mantap, semakin tambah, lan ibadah kula jenengan sedaya bakal ketampi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la imana liman la amanatalah,
la imana ora ana iman iku sempurna liman tumrape wong kaduwe wong la amanatalah kang ora ana amanat iku dinemu lahu kaduwe wong. Dadi jare Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la imana liman la amanatalah. Tidak ada iman pada diri seseorang nalikane tiyang niku boten saged jaga amanah. Amanah. Jadi kalau kita semua umat Islam diberi amanat, dengan amanat kali sinten mawon, amanat niku kados barang titipan, dengan amanat. Mas, tolong ya, engko sampai kena salam umpamane walaupun berupa salam, sampaikan salam mari papane panjenengan. Sing sinten? Sing kula. Niku nggih namine amanat disampaikan walaupun berupa salam. Kadang-kadang menungsa niku anggar dititipi duit kurang, tapi ngerti titipi omongan tambah. Kowe wong-wong kados kula panjenengan sedaya nggih, padahal niku amanat. Oleh karena itulah apa yang disampaikan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalau kita beriman kepada Allah harus bisa menjaga amanat, termasuk amanatnya Gusti Allah napa kula jenengan sedaya dipun paringi putra putri dengan anak niku titipane Gusti Allah, amanat saking Gusti Allah. Kudu dididik layan sae, dididik layan sae ben napa ben terus lares sing saleh solihah. Sebab niku titipane Allah. Lah nalikane dititipi anak, tapi kalau jenengan sedaya boten saged didik, anake dadi kelakuane boten sae, dadi bocah sing wal-wal kedua, ya Allah. Na'udzubillah min dzalik. Berarti kalau jenengan sedaya boten saged napa niku miara, boten saged memegang amanat saking Gusti Allah. Lah carane kepripun? Ben putra putri kula jenengan sedaya niku nurut, putra putrine taat, putra putrine solih-solihah, ya diarahaken sing sae mulai alit-alit. Di samping makanan kita dari jalan yang halal nggih, sebab kadang-kadang anak bocah ora nurut temen, bocah lanang temen. Kadang-kadang kita harus mengoreksi diri kita masing-masing. Bokal bae panganan sing diparingaken niku dudu barang sing halal. Nalikane kula jenengan sedaya ngasabe bener, luruh ma'isae niku leres sing bener-bener halal kang diridhoni dening Allah Subhanahu wa taala, insyaallah timpaaken kali putra putri kula jenengan sedaya bocahe dadi bocah sing bener. Berarti kepripun? Sing dadi wong tani kudu dadi wong tani sing jujur, aja doyan maculi galenge tanggane. Sing dadi wong dagang sing jujur, aja doyan ngurangi timbangan. Sing dadi pegawe utawi dadi pejabat sing jujur, aja doyan korupsi. Diku pun kados niku ngasabi niku leres, luru ma'isae niku bener-bener halal lan thayyiban, diparingaken dipakakaken maring putra putri kula jenengan sedaya, maring anak istri kita semua niku insyaallah kelakuane lempeng, kelakuane bakal lempeng, lurus, nurut, tolino nurut. Karena apa? Dalan pangane bener, dalan pangane bener-bener halal. Niki penting Ibu Bapak, nggih. Biasanya kadang-kadang terjadi kados niku bocah kok nggih kaya ngrewel temen,
kelakuannya semene sing kaya sing boten leres, monggo kita koreksi diri kita masing-masing nggih. Mulane pindah malih mari kita semua umat Islam di dalam rangka mencari maisha kudu sing leres sing halal lan thayyib, halalan thayyiban. Mudah-mudahan kula jenengan setu saged nglampahi Allahumma amin. Pun saterusé. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. La yu'minu ora iman iku sempurna sapa ahadukum salah sijine sira kabeh hatta yuhibba sehingga demen sapa ahad li akhihi marang sedulure ahad ma ing barang yuhibbu kang demen sapa ahad ing ma li nafsihi kanggo awake dheweke ahad. Dados ibu bapak rahimakumullah. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuhaken malih, la yu'minu ahadukum, iman tidak dianggap sempurna, imane kula panjenengan sedaya tidak dianggap sempurna sehingga kita mencintai saudara-saudara kita seperti mencintai kepada diri sendiri. Jadi kula jenengan sedaya supados imane niku sempurna dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala, kita mencintai saudara-saudara kita, demen maring sedulur-sedulure kula panjenengan sedaya sesama umat Islam kaya demen maring awake dhewe. Artine napa? Kita umat Islam kula jenengan sedaya kabeh niku makhluk sosial. Sing arane makhluk sosial niku pasti membutuhkan orang lain. Tidak mungkin bisa hidup sendiri di dalam kehidupan masyarakat. Kabeh niku saling butuhaken. Wong sing sugih butuh maring wong sing melarat. Petani butuh maring buruh, maring karyawan. Pedagang butuh maring wong sing tuku. Wong sing tuku ya butuh maring wong sing dagang. Wong biasa butuh maring wong sing kados niku. Dadi sedaya niku saling membutuhkan. Kita semua adalah makhluk sosial sing kudu urip bareng-bareng, saling tasamuh, saling menghormati. Di dalam kehidupan sehari-hari niku pasti kita membutuhkan orang lain. Islam mengajarkan kita untuk senantiasa sholat jamaah. Niki menandakan bahwa la islama illa bil jamaah, wala jama'ata illa bil imarah, wala imarata illa bit-thawah. Islam tidak akan maju kecuali dengan berjamaah, saling berpadu, saling bersatu. Orang kena gendeng cewek, orang kena saling memusuhi, apalagi sesama umat Islam. Maring agama liya mawon kula jenengan sedaya kudu menghormati, kudu saling tasamuh, toleransi. Tidak boleh kita napa niku mencaci maki, memusuhi maring wong liya. Sebab Kanjeng Nabi niku welas asih kepada siapapun, apa maning maring sesama umat Islam. Sebab kabeh niku makhluke Gusti Allah. Tapi di samping itu kita harus punya keyakinan agama sing bener niku Islam, nggih. Agama sing leres niku Islam. Tapi kita juga harus menghormati orang non muslim, orang lain harus kita hormati. Orang kena dimusuhi, boten kenging dicaci maki, orang kena disakiti, boten kenging. Itulah ajaran agama Islam. Jadi kita mencintai orang lain sebagaimana kita mencintai kepada diri sendiri. Apa maning maring sedulur-sedulure dhewe.
tangga tepis miring, kanca batir, sing boten hubungan darah kali kula jenengan sedaya iku harus saling menghormati, saling mencintai, tasamuh, toleransi, dan kita tidak bisa hidup sendiri. Pasti butuh maring wong liya. Ora usah kudu sedulur sing pertalian darah, maring tetangga mawon kudu saling menghormati. Maaf ibu-ibu, panjenengan pan masak, barang pan masak uyahe telas, kira-kira panjenengan pan maring sedulur sing Jakarta apa maring tanggane? Maring tanggane nggih. Maring tanggane sing perak yo kenyong lagi masak. Uyahe entek jaluk sacimit apa sacokot. Sacokot tak kata ya, sacimit satitik jaluk sacimit ngomuyai sayuran nggih. Dadi ora usah maring sedulur sing Brebes, mboten teng sedulur Jakarta tapi maring tanggane. Jadi kita pasti membutuhkan orang lain. Tidak mungkin hidup bisa sendiri, mboten mungkin. Panjenengan nilar dunia sing gotong sapa? Ya tanggane ya sedulur lho kan payu dhewe marang kuburan nggih, mboten saged. Oleh karena itulah pas betul apa yang disabdakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Tidak sempurna iman seseorang sehingga dia itu mencintai kepada saudaranya, kepada orang lain sebagaimana mencintai kepada diri sendiri. Jadi sepindah malih kita harus saling menghormati, saling menghargai, saling menyayangi, harus punya rasa toleransi, tasamuh, toleransi, apalagi kepada sesama umat Islam. Maring sedulure, maring tangga tepis miringe, maring kanca batire. Wong karo wong liya mawon sing agamane sanes Islam kudu menghormati, apa maning maring sesama umat Islam. Jadi Bapak dan ya Allah ya pun mudah-mudahan kula dengan sedaya saged nglampahi napa kang dadi dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lan mudah-mudahan iman Islame kula dengan sedaya niki tetap terjaga, tambah terus iman Islame, ibadah saged istiqomah sehingga besok dipun paringi nalikane wafat husnul khotimah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab. Rabbi fanfa'na bibarakatim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani ya
جئتني يا رسول الله سلام عليك يا ربي أنساني والدرجة فتياتي رب العالم يا أهيل الجود والكرم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى على سيدنا محمد سيدنا مولانا محمد وسلم رضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين. الحمد لله رب العالمين حمدا شاكرين حمدا ناعمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم عظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره من دار العظيم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم أغننا بالعلم وسينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على